Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dumateng para rawuh kakung bewa putri ingkang tansah dhateng kinurmatan. Dumateng para sepuh, bini sepuh aji sepuh ingkang sampun pono ing pamawas saha lebet ing pitutur ingkang tansah dhateng kula peteni. Dumateng para status saya, para kiai bunyai ingkang ngrinten kelawan dalu tansah sinanding kitab suci wahyuning ilahi ingkang dados tuntunanipun para santri ingkang tansah kita taati. Dumateng pangemban, pangembating projo, para satriya nagari ingkang patos dados pandam pandumi, para kawula dhasih ingkang tansah kinurmatan. Boten kata lumpen kunjuk atur dumateng panjenenganipun ingkang kamangku katino niji pepundhen kawula, panjenenganipun Bapak Kangasono dalah panjenenganipun Bunda Sri Sumarmiyati. Ingkang kawula dangal wekdal menika nembe hangayahi kewajiban nuli niji ndhaupaken putri kinasihipun non injin nak Mas Ayu Melia Erlianti ingkang sampun kajatu kromo kolo injing tabu songo ingkang pikantuk nak Mas Bagus Raya Kustiawansyah minongko atmojo putro saking panjenipun Bopo Kusunaryo dalam panjenipun Bunda Wiwi Kusunaini ingkang ajab hamunikyo binangantin sanipi tetus keluarga ingkang sakinah mawadah warohmah amin amin ya robbal alamin. Ngaturaken sugeng dalu sira malih kula aturaken dumateng sedaya para tamu undangan ingkang sampun lenggah pinarak kanthi sekeca kanthi merdika merdikaning penggalih matur sembah nuwun atas rawuh panjenengan sami. Lan ugi matur sembah nuwun ingkang tanpa pidan kula aturaken panjenengan ingkang kamengku gati nuju panjenengan Bapak Ngasono Sagutra ingkang sekerpun kersa hanti bali kula sakonco saking sekar gumelar campur sari ringkes campur sari wong duwi gawe. Dere yang ayu bagio maring suka pari suka letak mengatakan campur sari ugini aru campur sari wonten ing dalu puniko ing dalu puniko sekar gemelar campur sari ringkas kerja bareng sekalian wonten KJL Audio. Terima kasih matur sembah nuwun ugi wonten HS Pro juru injengi Indonesia matur sembah nuwun mugi sukses selalu ngantos pari punangani pagelaran ing dalu puniko. Ugi matur sembah nuwun kula aturaken dumateng panjenengan Bapak Inggi sak setawipun Desa Keling Tercinta ingkang sampun paringi idi palila idi pangestu dhumateng kula sakonco saking sekar gumelar ugi matur sembah nuwun dhumateng panjenengan Bapak RT Bapak RW ugi ingkang sampun paringi idi palila idi pangestu dhumateng kula sakonco para rawuh kakung mbah putih ingkang tansah dhateng kinurmatan wonten ibu dalem menika sekar gumelar beto widodari tiga cacahipun pramila badhe kula tepangaken setunggal mbeko setunggal wonten ing sakajengipun panjenengan sami. Nami ingkang kula sebat kula aturi jengkar saking paling katemu juwa dari wisasono ingkang angka sepidah kula aturi jengkar saking paling katemu juwa dari wisasono wonten Diajeng Risma Wendy sekar gemelar Indonesia. Wendy ini kau coba kalis ingkang angka kaping kalih kula aturi jengkar sang pelanggan temu juwan dari sasono wonten Diajeng Aprilia Jawanta wonten ini kau coba kalis ingkang angka kaping tiga kula aturi jengkar sang pelanggan temu juwan dari sasono wonten Diajeng Rini Sanjaya sekar gemelar Indonesia. Lalu kini dari tetepangan dumateng sedaya para rawuh kula MC ahinya Indonesia Timbul Jaya Kanti Aja Santi terus karya tataning bumi kanti nguri-nguri kabudayan Jawi. Terimalah salam sekar gemelar Indonesia. Thank you.
matur suwun nuwun.